Sira tangekno kawula tanyandra ngarsaning pangeran. Sira ora ngerti wujud pusaka, ananging pusaka ngerti marang sira. Tembe mburi yen ora krungu paling ora krasa. Ananging yen krungu lan krasa, mula kawruhmu wis kawujud rasa. Iki dudu mung keris, ananging peweling saka jaman kang suwung. Dapure sempaner, landhep lurus lir pakulinan resi kang wus rampung laku. Sira ngerti artine. Sempaner nyimpen pepadhang, ngandhani pepalang kang nyekel kudu bisa ndelikake pinter nyimpen pangwasa, ora grusa-grusu, ora gembedhe. Keris iki ndhawuhake yen daya sejati iku dudu sing diucap ananging sing disimpen. Lempenging dapur iku pratandha bener kudu lurus nanging kudu sumeleh. He Sempaner, anggonmu meneng nanging mantramu tembus langit. Jaga kawula, jaga jagat cilik iki saka gething, saka cidra, saka pepalanging rasa. Pamormu singkir, pamor kang mak cempling nanging ayem. Ora gemebyar kaya lautan, ananging manteng kaya lintang sepisan. Iki pamor kanggo wong kang rumangsa akeh bebaya, nanging ora wedi, akeh gangguan nanging sabar. Pamor singkir iku ngreksa, nyingkirake sandung, nyingkirake jalma jahat, nyingkirake dalan peteng. Sing duwe pusaka iki asale disingkiri saka musibah, digiring menyang keslametan. Saking pepeteng kawula nyuwun padhang, saking galau kawula nyuwun tentrem. Singkirna kawula saka sengkala, saka ala rasa, saka sekeca jiwa. Tangguhe Mataram. Mataram iku tanahing para sekti. Keris Mataram dudu keris perang, ananging keris panguwasa. Wesi kang dianggo ora mung kuat, ananging nduweni daya linuwih boboting rasa. Mataram iku rasa sabar kang makaping, panguwasa kang adil, lan pangarsa kang waskita. Terus iki ndhawuhake laku raja, adoh saka cidra, cedhak marang rakyat. Ngurusi ora mung awake dhewe, ananging jagat sakjerone. Pusaka kang dikanggep nyawiji. Saben tetes waranganmu tak rasakno minangka getih leluhur. Saben gurat pamormu tak tembangi minangka layang kasunyatan. Pituduhmu ora mung ndunungi gegaman, ananging ndunungi jiwa. Tuwahe ngumandhakake kawibawan tanpa kekerasan, ngayomi saka sengkala lan panggoda, nuntun marang katentreman ati lan pangrasa, ngasah waskita, ngluruh kawaskitan sejati. Pusakaku dudu duwekku. Aku mung nitip urip, titip wasiat. Yen aku sirna, kowe tetep ana. Jaga anak putuku, jaga rasa bangsa iki. Sempaner, sira ora mung gaman, sira guru kang ndelik ing wesi. Nuwun, matur suwun.